pangrutine ngayon almarhum Bapak Kiai Haji Mawati Purwomadyo Sausen kalampahan kanthi wujud tak bisa kito. Dene sawangke pinangka purnane reksa menika bicara mayang saking Masjid Al-Ma'ah tumuju makam Hastonoloyo Kalipapah Anteng Paseban Raya. Pramila kunjuk panjenenganipun banser saking NU mugi kepareng nindakaken slumadining acara bidaring layang saking Masjid Al-Ma'ah tumuju Hastonoloyo Kalipapah Anteng Paseban Raya. Kanthi mangkaten saking kawula pinangka pambiyo layuwara kangen kawula kepling ngaturaken lumadining acara pangrutin layon saking almarhum panjenenganipun Bapak Kiai Haji Kirang Solangipun. Nyuwun pangapunten bilahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur. Pak Lurah matur nuwun Pak Lurah. Kades Paseban Pak Lurah Harjo. Lah komet iki tanda. Lha kok rene mesti. Ya awas ke. Oh, okay.